aja turu sore kaki rungokno suarane Butuh Mikem. Oh persis suaraku. Zaman saiki wis zaman maju. Ya iki pira swara iki anggere liyane iki teng brengek ngene kuwi wis biasa iki. Iya to. Ora sembodo nek sik sore. Ah ditenono anggere jam 2 we. Luwe pira swara iki anggere dipandhegani saka sumur cacahan. Aku yo gumun nek dindi anggere karo aku ki sore ngantuk. Saya wengi betah turu. Nek Kang Jarwo iki pancen sok ngangeni e. Ha iya. Iki mau diwalik ana pelok-pelok. Saiki genti. Monggo Pak Waldi genti sinden 5 senggak. Oh iya ta. Sindene 5. Wengi iki ora baen-baen. Sindene wah. Aku marake deg-degan. Ya lha iya. Aku kawit biyen sepuro-sepuro iki nek karo sinden ngono deg-degan aku. Iya ta. Lha anggere ana sinden nom-nom mutuk-mutuk. Aku deg-degan iki. Ya. Ayo Pak Waldi tampil ke muka ayo. Aja turu
Anakku nggih bocah ayu Retno Pengasih. Opo, Mak? Mandeg dhisik ya. Iya. Kok ya ora disengkut, ora usah kesusu. Ngendikane para sepuh kae wong apa temandang nek kesusu bakal kleru, ning nek sareh bisa pekoleh ngono kae lho. Tur kene ya arep disusok-susokno kene urung sesuk. Ora urung rampung to. Iya ya. Tak kandhani kowe karo aku wis pirang taun bae ora ketok ana kene to. Iya. Plok kowe hijrah kira wis ora ta kene. Iya. Ya sing baku ngene ya. Aku karo kowe ora kenyono-nyono tilimbalan ngersane wong atu aku kene. Iya. Sing isi bakune ngluwari punagi. Iya lho. Ngendikane para sepuh, siji ngluwari punagi, loro sedekah, telu ngruwat ku ya golek dalang sing gentur tapane ngono. Iya ya iya. Nek sampean saiki wis ora kaya ngono kuwi, jaman saiki wayangan saiki sing penting gayeng. Ana bintang tamune. Ana dangdute. Wis ora kaya jaman biyen. Ya nek biyen ngono ya gelar wayang iki mat-matan lakon sing tenan. Iya lho. Ning nek saiki malah iso kesilep nek kaya ngono kuwi. Iya. Ning ngono ya ngono, ning aja ngono. Jaman maju, ayo padha ngeli aja keli. Mergane nek kowe ora duwe paugeran sing cetha, wong urip ki anggere ora duwe adeg-adeg maca sejarah tahun 65, ora ngerti kenthang kimpul kreok. Mergo wong urip ora duwe paugeran sing cetha ngono lho. Oh iya ning nek aku kowe iki wit tahun 95 wayangan klasik kaya aku iki pancen tak ugemi. Oh iya. Tak kandhani plombane ora ana iki aja iki wis kaya ula kepidak petitik. Rusak wayangan cara yoja. Oh iya ya iya. Kancane komplit. Udakara ana 18. Banjele ya tekku dhewe saka wetan. Pak Wasito sing demung. Sing nylendhem. Niku dalang sedaya. Pira swarane nggih Pak Waldi nggih dalang. Demben mayang ning gone Kakang ning Candhen. Wah lakone ampuh tambak situ bondo. Bareng aku nyetel ning HP wong ning YouTube, waduh ampuh iki. Ora kenyono-nyono. Dosa muka kecethit. Apik. Nggih, matur nuwun ingkang baken dalu menika sekamat-kamat mrica kecut sauni-unine badhe ngleksanani menapa ta ingkang pun kersaken ingkang kagungan dalem ngluwari punagi. Oh iya to la ujube. Ngene ya mbiyen putrane sing angka loro kuwi anggere duwe anak kuwi ora kena dimong. Wis kaping pindho banjur kuwiyos pengendikane esuk dasara nek duwe anak kena nggo bidang rewang kena dimong sesuk arep ditanggapke cangik karo limbuk. Dilalah sing kepilih kowe ngono lho. Mergane tanpa biaya ngono. Ya lha iya. Kok nek aku tekan kene iki tenan kok. Wis rasa ngrebug bab duit ngisini sini. Nek kowe ning kene iki rasa ngrebug duit. Nek ngrembug duit liyane ana kene ngono. Iya lha iya. Mayang ning gone sedulur ki nek ngrembug duit ngisini sini. Iya. Wiyaga komplit sindene ana 5. Ya lho ditepungke aku urung tau tepung ya lho saiki urut sing boko siji saka cedhak aku. Ha iki sinden sing ngagi ringik-ringik. Sugeng dalu, Mbak. Asma sinten pidhalang wonten pundi? Nggih, sugeng dalu, Mbak Cangik. Nggih, sugeng dalu. Derek pitepangan nami kula Tiwi. Tiwi sinten? Tiwi Ika Lestari. Tiwi Ika Lestari. Pidhalang wonten? Wonten Padem. Padem Giri. Giri Karto. Giri Karto. Tesih sekolah napa pun kagungan garwa? Tesih sekolah. Kelas pinten? Kelas 3 SMA. SMA. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Tesih ijen?
Sak kete sejen apa pun duwe kanca? Sekajeng. Nggih. Nggih weling kula nek sinau seni kabudayan kita sing temen men ketekan sing dikarepke. Anggere ditekuni tekene upama sinden ditekuni ben ketekan dadi sinden sing apik, sinden sing kondang ngoten nggih. Nggih. Nggih weling kula aja gampang kena godha. Boten. Luwe-luwe sing godha kuwi yoga gawat. Luwe-luwe engko anggere sing godha kuwi anak-anakku dalang kuwi wis rembuke memet nek nganti ora teguh imane oh. Kula kanca wiyaga dalang ki tenan sing ora iso glibeng ki meng aku. Mula nek ora aku aja kuwatir. Gandri. Nah, nggih matur nuwun lenggah. Kiwanipun Sugeng Dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu Mbak Cange. Nggih, asma Derek tepang kula Afifah saking saking Karangmojo Gunung Kidul. Karangmojonipun pundi? Wiladeg. Wah, wiladeg. Nggih. Bah, Tebing nggih. upaminipun nate mireng kula sampun kaping 3 nek mboten sekawan wonten Bali Desa Wiladeg. Mboten nganu kula. Ah, dereng lahir. Oh, nggih. Nggih, demben ten Ngumbul Banteng. Oh, nggih. Nggih, Ngumbul Banteng menika rumiyin ingkang mathok menika swargi kakekne Pantalan. Ngumbul Banteng ning tengah alas menika sendang. Oh, banyune Leres. ora umum. Dalang-dalang diaturi kon mayang ning ngono wah mboten wantun mergo niku tilase bapakne Pantalan. Kepeksa ndungkel saka warak. Nggih, tesih sinau menika. Alhamdulillah sampun lulus. Wonten Isi isi nggih. isi ngayu Jakarta. Nggih, leres. Oh, tesih kilan mergi nika ta? Tesih Nggih. dereng pindah. Nggih syukur. Nggih seni karawitan rumiyin. Nggih, leres. Nggih mboten tebih kali kula rumiyin Gedung Kidul ki ambak nika. Yen gedung napa menika? Pedalangan, Oh, nggih. pedalangan karawitan rumiyin mingkang ngastana Pak Asal Sugiarto. Kalian Pak Junaidi, sarjana karawitan rumiyin. Nggih. Ketoke apa kowe tau rono apa aku mung tau dolan rono sedela, Pak. Oh, dolan kula kinten. Nggih. Nggih, sampun kagungan garwa, Mbak? Dereng, Pak. Oh, dereng nggih. Nggih, dereng. Nggih, aku sok dikandhani karo Pak Yadi. Nggon kuwi karo sinden lho. Jenenge Mbak Afifah ki tanggaku lho. Oh, terus pripun, Pak? Oh, aku ya kok aku urung tau weruh e. Ngono, nggih. Nderek sinau wonten mriki wah adu-adus saka Karangmojo. Nggih. Le tindak piyambak napa diderekke? Diderekke, Bapak. Sinten rayinipun apa kiraka? Kali rencang. Oh, nggih rencang. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Terus menun, Pak. Nggih, kiwanipun lah nika. Asma sinten, Ibu? Ibu Dwi Mariati. Ibu Dwi Mariati. Derek tepang nggih Mbak Limbu Mbak Cange. Nggih. Asma Dwi Mariati. Mariati. Wah kok geseh sing dikandhake Rizki Pripun? mau, Rizki. Sindene sapa Riz kok semanu kuwi? Bu Dewi Maria. Ngono. Lah niku cok jeneng-jeneng keone. Nggih. Lah niku cok derek putrane. Nggih to. Nggih. Lah iki karang niku anak kula lanang niku tak domo-domo. Nggih. Niku nek mayang nek mboten mriksani langsung wis Ngoten. tanpa beda niku. Nggih sakniki kula dibaturke kalih Mbak Limbu kok niki. Ah, Alhamdulillah nggih. Nggih. Saged tepang Semanu nggih. dalemipun? Semanu kali suci. Wah kali suci. Nggih. Wah monggo rumiyin ngono kula tesih jaman taun pinten Pripun? sauger dadak payu sembang sempon sak panunggalane. Oh, Wah persasat saben dalu. Nggih kek ngliwati nggen kula. Ah nggih semanu. Kok Semane. mboten pinara? Ayo nggih dereng-dereng tepang kok nggih. Nggih. Pokoke Mbak Dewi. Nggih. Matur nuwun. Kula wis Derek kula pun tepang. krungu kondange. Kondang eleke nggih. Kondang pesindene. Biyung karo anake ya dadi seni ya. Kula wis krungu kok. Oh ngoten. Nggih.
Kula sing ngandani ya anak kula lanang niku. Kula niku tenan informasi bab sinden penyanyi niku mboten tau weruh. Kok nggih bocor-bocor gitu. Ah, nah iku Mas pancen Daris. narasumber niku. Terus kiwane kene butuh mikem, lah nek butuh mikem niku nun sewu menika sing momong kula wit taun 95. Bayuku sumur cacan niku tenan. Wis ora asing meneh. Serajan sepuh suarane urung ana sing mapaki ngono lho. Oh iya, Mbak. Asih pinggir dhewe iki cetha kae. Cetha kae. Sindir sing paling demenakake. Iya. Mbak Darti. Iya. Sindir sing ora tau duwe kasus ya men kuwi ngono lho. Kula ndenake tenan ning ana eleke. Eleke apa? Royal Bojo. Bangun, tak semono ke ora ngerti to wis ping 3 iki e. Duwe bojo, ya. Karang wong seni iki ngono kuwi kok ya ora mergo wong seni jane, mergo ya kahanan ngono lho. Ya. Mengko le nyeranani nyendal kupat luar ora ketang sak gending, ayo ngaturke gending sing klasik dhisik. Oh iya temen. Coba aku tak krungu suwantene Mbak menapa Bu Dewi saking Semanu. Kula tak nyuwun sinom parijadha kemawon. Cakepane pitutur kangge tuladha ingkang prayogi kemawon. Ha iki jajal kaya apa? Suarane keprigelane, pira suarane, mengko senggak ngono lho. Terus niki ana pamundute werna-werna musika Kali Dadap Kang Saryanto nyuwun Gubuk Kasmara Kali Dadap munggah tekan kene. Kepiye to? Mergo tresna karo kowe iki saka Kali Dadap Srungga kiwa tengene iki akeh sing do munggah. Iya. Oke, Bu. Cantas sindene cantas wiro swarane ya cantas padha cantase. Wiraswara ya pitutur tenan. Iya. Ora ngaring kudu eling marang Gusti kang peparing. Gusti kang peparing ya Gusti kang murba jagat saisine iki. Seranane ngrasuk agama suci, agama apa sing dirasuk ya kaya ngono kuwi cak-cakane aja diwahi. Ya ming welingku pangetraping panembah aja nganti kleru.
Antarane sembah raga, sembah cipta, sembah rasa, sembah kalbu, sembah raga. Yen arep manembah karo Gusti, golek papan sing resik, sandangane sing resik, sembah cipta. Yen wis gelem nembah, aja nyembah karo kayu watu, nyembah marang Gusti, sembah rasa. Nek wis menep rasane, gedhuk klayan Gusti, banjur gaduk panembahe. Mula nek piyai kuno ki sing wis mateng panembahe gaduk klayan panembahe kelayan Gusti iso ngandhake, wah dina iki dina kang ora becik. Aja rono. Oh, dina iki arep ana dayoh. Oh, dina iki arep ana wiyaga teka ngajak obrol-obrolan. Dina iki aku arep lunga. Mergo sajake arep ana dayoh. Arep ngeteri manjer parane. Wis ngerti mergo gaduk panembahe kelayan Gusti sembah rasane. Ha nek sembah kalbu kuwi mudhun saka panembah. Aja mujagala karo wong liya. Nek wis manembah, lah kok medhun saka papan panembah, kok ngrasani karo wong liya, tan guna panembahe ngono. Oh iya ya mula pangtraping panembah patang perkara, aja nganti kleru. Oh iya ya. Yuk, ndak kelangan ngeng mengko. Kapati aman kaya bengi desa beran pancen kampe kaya rukun kakang raja nyambut Iki ya pitutur meneh. Wong luput kanggris njaluk ngapura kuwi ora dianggep wong ala. Ning nek wong luput ora njaluk ngapura, nek didumuk lupute malah genti ndumuk lupute wong liya, kuwi wong elek tenan kuwi. Iya ya. Ayo nafsu tapa gandeng wis kerambil gading saiki pamana tegane kerambil ijo. Ayo ji ro lu tegane kerambil ijo bejane sing duwe bojo nanging aja loro. aja wis dhilikke Bu Sinden aja loro kok malah nekat kudu mboten loro. nangsal kalih ning 3 napa sekawan. Oh, mboten pareng. Luwe aku kowe iki abdi ning negara, wah. Genep loro PP 10 medhun. Konangan sing wajib. Iya to. Ning yo waton iso. Anggere piye carane iso aman. Yo saiki upama pisan iki upama iso nyata wiraswara ampuh. Mau tegane kerambil ijo to? Saiki upama tegane kerambil puyuh. Ayo.
Ayo. Tegane kampil boyo bejane sing dadi dukuh ayo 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 iso ta. Mboten serentak sik mriki benten kalih sing Pak Waldi. Iki kok bareng krambil puyo iki. Tegane krambil puyo bejane sing dadi dukuh. Nanging sing tuwajuh. Ngono. Tuwajuh iki ora kena ngandhake wayuh kowe. Aku sok malah deg-degan iki. Ya ora wayuh repot. Kono jaluk, kene jaluk. Cilaka. Ayo. Awas. Jadi rujak jeruk. Kempiak njukan. Duk, Bapak ayo gandeng mau sak lagu utawa sak gending. Klasik to? Iya saiki Bali ujube anggone limbuk cangikan begiki. Ngeluari punagi mula monggo ingkang kagungan dalem Mbah Kasta sak brayat. Anggenipun badhe ngeluari punagi monggo
kula aturi minggah tratak monggo Ca pun kurmati monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng matur wonten ngarsanipun para pepunden, para bini sepuh, kaji sepuh ingkang dahat kinurmatan. Mriki lenggan menika kula kadhawan luaripun agi pepunden kula Bapak Kasta sak brayat anggenipun kagungan adar utawi pangunek-unek punagi sok dasaro putuku kena bidang rewang badhe nimbali ringgit purwa ing panuwun mugi-mugi sineksenan para bini sepuh, para aji sepuh, para rawuh kakung Sumawana putri lan ugi sineksenan danyang semara bumi Bapak Biyung kabuyutan ingkang bawreksa Banjar Pekarangan mriki saged anekseni anggenipun kulawaripun agi pepunden kula saged titiwanci dalu menika saged keluar punaginipun satemah anumusana dhateng wayah ingkang dipun perloni dalu punika saged teguh rahayu wiyana slamet saged dados lare ingkang miguna bekti dhateng tiyang sepuh, bekti kelayan agama, bekti dhateng nusa lan bangsa satemah saged dados tulodo dhateng sesama samanipun tansah wanggiya bejo rahayu saklaminipun. Om namo swaha. Kali nyebat asmaning Gusti Om Ilahing Tata Winanci Om Ilahing Om Namuna Mosawaah. Duk, apa mak? Luar punagi wis dileksanani muga-muga jumbuh kelayan kekudangane. Iya nduk, muga-muga bocah sing diperloni bisa teguh rahayu wiyana slamet ora ana sambikala sesuk diwasane dadi bocah sing utama ngono lho. Oh iya mak, dadi bocah sing pinter sekolahe, dadi bocah sing utama satemah sesuk iso dadi tepa tulodo sesama samane. Iya, lan muga-muga antuk sawaping purwa. Iya mak. Ayo neruske nggone sawetara gegojekan. Yo ayo ki anakku wedok saka Padem tampil ke muka saiki kaya ngapa atase bocah sing SMA kok iso ninden. Ya ayo arep ngatur ki apa? Nggih. Nggih. Sambel kemangi mawon nggih, Pak.
Sambel kemang ya kok nyambel. Liyane ah. Nggih, mau gubuk asmara mawon. Nah, gubuk asmara iki pancen ana iki ana pamundhut saka Pak Saryanto Kali Dadak. Nyuwun gubuk asmara. Kok gek nyambel lah. Engko nek bar gubuk asmara ki ning ngebuk kok nyambel ya. Aku mbiyen iki anggere ning gubuk asmara ki nyambel. Oh, nikmate ra jamak. Engko nek ora ngerti gubuk tak dudohi anggere kae ngiring luar. Ana gubuk-gubuk kae. Iya, ayo. Gubuk asmara, yo, gubuk asmara. Nyingkar nyingkur Aja kulino nyingkur, urung-urung kok sok nyingkur. wiwitane nyingkar nyingkur Waduh. Saya apik, saya kendel cengkoke gregele ya wis ketok. Beda iki dek ben bengi wis urung kaya ngene iki lho. Kok saiki kok gregele wis ketok mak kenyut. Pokoke ana gregele pokoke. Gregele wis ketok. Ya. Anggere telaten, anggere aja isinan. Aja. Anggere ana aku rasa isinan. lingesang yen ke mutan Waduh, sesuk bejane sapa sing duwe iki? Yo, sing duwe kok ayem. Tentrem pokoke. Bejane sesuk tak gadang bojomu ya kudu wong seni ora wong seni rasa. Syukur dalang. Nah, lelampahan kang uri tresno tulus nadyane gubuk asmara Ya, ayo. yen liwat aku kelingan gubuk kae
mandeg kok pas keteke kendang cetha kok. Iya, sing kendang wo dasare sik mempeng-mempenge. Iya. Seneng-senenge kendang. Iya, kula tapake tapak liman kae. Iya. Catatan sajroning ati tetan lutut saya marani aku kowe Asmara mak iya. Sing sagungan langgam sagungan wirama dangdut. Ya iki sing urung oleh gawean ping Mbak Afifah saiki. Ya. Ayo Mbak ngaturke menapa? Ayo. Iki bawa titipan saka sedulur Karangmojo titip Mbak Afifah. No. Sinten menika? Pak Sukono. Oh, nggih. Pak Syukur Rahmati. Ya, nggih menika kali kula kulino. Niku tesih sederek nggih Pak kali kula. Kelresnapane menika? Leres niku Pak Lek. Oh, nggih. Nggih. Pak Lek. Nika titip-titip di Afifah Mbak Cangik. No. Nggih. Menika Mbak menawi wonten pamundutan, Pak. Pripun, Pak? Oh, nggih. Oh, njaluk sesideman. Ingkang nyuwun sesideman menika. Nggih, pun bawani monggo sesideman. Wah, jan aku njuk marake. Nun sewu Mbak Cangik. Nggih. Menika wau wonten menapa nggih? Kudangan saking panjenenganipun Pak Denipun dina ingkang dipun tasakuri dalu menika. Nggih. Mongko ingkang kedah nyekar kula menika wau. Waduh. Menapa? Menika mangke langgamipun Putra Nuswantara. Oh, ngaten. Ha niki Nggih. menika wonten pamundutan lelagon sesideman menika? Nggih, mangke badhanipun menika. Oh, ngaten. Nggih, Menika monggo. dipun rumiyin. Nggih, Perloken nembah. Pelok 6 Pak Margia.
Dene iki sing didhawuhi bawa kula mongko kudu kula wau. Nah iki cetha iki abon-abone akeh kuwi. Kathah. Mongko menika reptanipun panjenenganipun Ki Mas Sukadi. Waduh. Ya wis kaya ngapa. Ning niki wae kula benak-benakke ya jan bingung kula. Karena wong mujaga tembang iki kudu kapurba guru gatra, guru lagu, guru wilangan. Lah iki sing murba guru apa iki? Anakku sing ayu dhewe suarane kaya Jolontara ta. Iya karang dalang kok iki dalang pengruwatan niku. Gantine mbane ngleri nggih niku anggere ngidung wo ringik-ringik. Bektiya ibu ramane lelandesan agamane tuhu bekti sabenti nane Ya, setunggal padha malih nggih. wong kalih padha niki ling repta Dadi kudu ping pindho. Nek sepisan urung marem niki sebab nek ora dipinangkani to nggodha niki. wah iki sesuk ora dimenangkani mongko sesuk biar kudu alian nggon ning playen nek. Sesuk nek ora dipinangkani ora melu cilaka. Wiwit saka kuwa karepane Nora Nawa niki ora Nora. Lah apa? Nawa Candra dasa harine den kegulang lan kinudang mre utami salah wase. Amin, muga-muga Gusti ngijabahi menika. Ayo, langgamipun. Besok pintar sekolah
sinden iki anggere tandune angin kok ngono iki mesti apik suarane. Ora to. Lagon Putra Nuswantara. Ya nak, sesidemane dipinangkani apa ora iki? Yo, sesideman iki gending rol. Ya. Wah, Pak Margi oleh ngematke nganti bayangke. Ora mung kono. Nek ingetke ya rongah. Dadi ora tau ajuh. Dadi rongah iki nek petu sinden kaya ngene iki. Dicatet nomere. Ya. Sowan menyang kutha gedhe Bengi iki di streaming lho, Nduk. Iya. Channel Pak streamingnya Pak. Kabar Saka Sedulur. Kabar Saka Sedulur. Mula iki ngendi-endi doroh. Nek bengi iki live. Iya. Zaman maju iki tenan. Streaming. Iya. Dereng enten nggih, Pak. Iya, biyen durung ana saiki wis nek wayangan di streaming. Iya. Streaming niku ora. Sindrat. Streaming. Karo zaman maju iki saiki goleki lokasi iku ora perlu takon pundi nggih dalemipun Sisuta, saiki cukup nulis di serok. Serok, Pak. Nggih. Nggih. Ngesen HP. Walah, astaga ya ampun. Kena sidir kok ati grenuk kaya ngono. Selendang kuning. Waduh, rambut aja putih-putih. Kang saking. Ngapunten nggih, Pak. Panjenengan niku wau ngomongke rikmane ampun putih-putih niku kayak kula. Lagi niku lho, jan karang nek wong Jawa ki angel, rambut niku rak sing mapan mriki to. Nggih. Sejenggon siji jeneng lho. Lah nggih nek ten mriki alis nggih, Lah Pak. nggih ngisor alis jenenge. Kumis. Ah ngisor alis kok kumis. Idep ngisor idep. Kumis. Telapukan. Telapukan niku napa, Pak? Waduh. Kulidun. Yo ngisor telapukan jen irung jenenge ringus. Oh nggih. Cedak kuping jenenge gudeg.
Dodo jenenge Simbar. Sikil ngulu cumbu. Lan liyane. Karang siji jeneng rambut ki siji apa siji nggon siji jeneng kok. Kang saking ukir swara kurang pramana ning wasis ngungrong marang bendera tiah sulistya pijer ngincangake alis Iki sinden sakiki anggere ngincangke alis rekitik ngono wis piye. Ya biya-biya yo bubrah angkane. Iya ten beda karo Darti kae. Nek Mbak Afifa ki anggere ngincangke alis rekitik ngono kaya alise tanggal sepisan. Nek Darti kok tanggal 30. Gameng. Apane alise? Ketake cah cilik kok gampang biyuh-biyuh. Terus tresno sesideman luwe becik ladenono. Nek wani ya ampuh. Wani 100.000. Luwe becik ladenono. ampun Pak Ampun kuwi malah kebablasan cilaka. luwih becik ladenono
Nduk, apa mak ayo. Kiripik gedang saka Purworejo. Sithik edang waton rata mengko ndak nampa dugane Kang Sinuwun galuh. Ingkang sinuwun wis kepareng menggasang karo pamujan. Ayo enggal nyamektake dupa ratus, ayo mak tak dherekke.